Iku
ngarsanipun sagung tamu sinedhan putri kagong ingkang winantuing pakurmatan nampi sasmita. Lumaduni adicara nulya badhe nyamparaken paramila nyuwun dipalilah lampahing pahargyan tumuli badhe katurut rasa panjenengan. Sinartana sepatas maring Gusti. Mugi lampahing tata cara pahargyan purwa madya wusana tansah manggih kamulyan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinugraning Gusti Tat kang merbeng dumadi mugi tansah manjing kajiwa dhateng ngarsanipun sagung tamu sinedhan putri kakung ingkang winantuing pangurmatan. Langgong linanggung para pinisepaji sepo ingkang anggung mestuti pepoyaning kautaman ingkang dahat pinundi. Sinartan sinugraning Tat kang merbeng ngerat mugi lampahing tata cara gelaring pahargyan winengku panjenenganipun Bapa Saramidi Busugi Purwa Madya ingga wusana tansah manggih rahayu wilujeng niskala. Tumapak badhe lampahing tata cara dawuh boyong ing putra pinaringya panganten ingkang nedya linambahan. Kula ingkang kapiji ngaturaken menggah rantamaning tata cara pahargyan boyongipun putra pinaringya inggih punapa Gus Agus Susanto sarjana pendidikan kanggo sampat saha kasembatan nan Jaturara Ayu Siti Khairiyah putra putri panjenenganipun Bapa Dawami Buru Binem Ijil saking Reja Sari RT kalih RW 6 Desa Seboto Kecamatan Gladak Sari Kabupaten Boyolali. Diagungi ngaksamanipun para tamu awit kalanipun panjenengan sekeca lenggah kanthi mertikaning penggalih dene kula kemareng kumo mantun gempil kamartikan. Mundi dawuh kinenah ngaturaken menggah lampahing tata upacara gelaring pahargyan wisudan boyonging putra pinahargya pangantening wanci kalanggan mriku. Lampahing pahargyan ing manggih kapurwakan badhe sawaning putra panganten putri manjing sasana rinengga. Dupi wasata lenggah risangat mojo jalu tumuli badhe kakanthi manjing wonten ing sasana pahargyan. Tanggap wacana pasrah panampi nulya badhe katindahaken dening priyagung ingkang kinarya duta saraya keluarga ageng panjenenganipun Bapa Dawami sekaliyan tampi pakurmatan panjenenganipun Bapak Ustad Rasidin dening kepareng badhe nampi wiyosing pangandika pasrah nenggih panjenenganipun ingkang winantuing pakurmatan Bapa Musri ing mangke kepareng badhe jumeneng kabeh pamangku gadis kaliyan riwusnya paripurna nulya kepareng badhe katindahaken tata cara dawuh panggihipun putra panganten rinikenaken juru sembogo jangkep tata cara kerobongan dumadi sing acara kucur Bapak timbang dahar kembul limbah sungkemaning sang penganten dupi wanci prayogi ing manggih risang pinaregya panganten angadani tata cara kiraping temanten gumanti busananing sang pinaregya rinikenaken dening juru sembogo sagung tamu sinedhan putri kakung nyarengi tata cara ingkang rinakit dening keluarga ageng panjenenganipun Bapa Saramidi pinurih risang pinaregya panganten tansah wantuk nugraning Gusti manggih kasunaken barokah lumantar waosan ayat suci Al-Qur'an ing kemareng badhe kasunaken gungan panjenenganipun ingkang winantuing pangurmatan Bapak Ustad Nafiquddin sinartan
kanthi nyadong wilasaning Gusti lumantar astung para pandonga lumantar panjenenganipun ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Haji Nur Salim. Sagung tamu sinedan putri kakung ingkang wirantu ing Sukarahayu. Lampahing tata cara kang rinajuk dening para kadang nara karyaning paharagyan. Sapaning sang pamenggu gati nedya babar wigatos sing gati sinartan atur panuwun miang pangayu bagya rawuhipun para tamu. Lumantar sawanipun panjenenganipun ingkang winantu ing panghormatan Bapak Lurah Jemali. Ingkang nedya simili salira pamenggu gati ambabar wigatos sing paharagyan. Sinartan atur panuwun yang pangayu bagya rawuhipun sagung tamu minulya. Jumenengipun badhe kapit Bapak Sutono dalah Bapak Sawanto. Pernanding pahargyan lamun to risang pinarga wus kakanthi manjing gapuraning pendapi tandha yekti rampung ing tata upacara. Para tamu keparenga tata lenggah sinaratan paring duka pangestu murih manggih rayu.